Bibit enjing, poro wargo masyarakat saking nopaten gilang harjo pandak bantul Sampun tumuju papan ingkang sampun dipun sia agak Kangge miwiti lampaing jalan sehat Ing acara jalan sehat lan edukasi ketahanan pangan meniko Poro pasarto melangkungi mergi-mergi ingkang waten ing padusunan nopaten Krido jalan sehat meniko dipun suwi dining lis yoyo Ingkang ugi mujutaken pengurus dasawisma dusun nopaten kawontenaning hawa ingkang seger dipuntambai sunaring Suryo ing waci Injing damel Poro Pasarto sami Ewas Ewasmanten, Jaan kawontenan ing sakkiwo tengeni pun mergi ingkang ijoroyoroyo dipuntambai hawa ingkang seger boten damel Por Pasarto menika ketingal saya. Samunipun lampai jalan sehat Por Pasarto menika saat lajenggi pun ugi nyartani senam sesarengan, kang nikelaken kasarasan ing badan. Ingkang tansah narik kawigatosan, lampah kidom menika para paserta ugi dipun sukani seserpan ing babagan ketahanan pangan keluarga. Wit saking mupangataken pekawisan milih taneman ingkang monah aslinipun kangge kabetahan padintenan. wontenipun sesarepan meniko kecapb sakit berdayaakan masyarakat supatos langkung mandiri ing sak lebeting nyakapi kebetahan pangan sekeluargo niras pantes ing kuyung kupio nirangi dumateng bahan pangan eksternal minangka panjang kuyung ingkang nyoto ing kalodangan meiko Uugi ka bagi kanti lelahan winih jangananhumateng warga kados tolombok tomat Larong Kanthi wonten ing bagi winih menika saged juruk warga purun mupangataken lahan ingkang wonten kangge nanem janganan piyambak ingkang gadah mupangat ekonomi ananging ugi kasarasan kanti dahar janganan sehat saking asil nanem piyambak. Sabto Wahyudi Dukuh Karang Asem ngandharaken bilih kanthi kidho menika para warga kae angka sepatos langkung enget pigatining ketahanan pangan.